kudu banjir. Kusane kok maca ayune kaya ngene kok. Kuwi ngono nek maca kadhe ini lagi. Apa? Piwe nang. Aku mangan lagi nih tahun ini aku.
mosok wong lanang mlebu jedinge wong wedok. Lah kok ora ngerti to? Napa? Lah kok mlebu jedinge wong wedok terus dhuwur wedok e. Lah sing apa dene sing kisah lanang yo ngene to Mas. Memang wong madhep rono to? Ya, kudune wong wedok e dodok. Ya, aku ngene madhep rono. Lah pipise rene. Wes tak omongi ojone buriku. Lah ora kok ganjo. Tak ganjo mak makane kok iso. Ora kok isolasi kok. Ojo. Ya Allah, nggih, balura sepundi? Jasine sami. Milu jeng santen balura. Sing aku sing sopan. Langganan ku yo nate. Eh, ora ro to? Aku saiki buka alternatif pijet. Iya, saiki terlemes-lemes lumake sok aku. Piye ta kenalan? Loh, aku saiki buka alternatif pijet. Pijet. Sing lemes-lemes sok aku. Loh, la iki walek lagi umumnya wong pijet kuwi sing kaku-kaku malah lemes. Lah iya, makanya aku beda dhewe. Lah balulah kaya dhewe nggon aku. Piye? Nargon aku bik ngene-ngene-ngene kudu didilat lho, Mbak. Lha lho. Didilat aku nambani wong iki didilat. Oh, umpamane kaya kesle utangane didilat tangane. Lha ku mari langsung mari. Lah balulah kuwi ora nyenyen. Utuwe ujungane ojo saget blaset sing cara ucekane yo he cara loro tangane no terus didurat Pak wong ngono mari umpamane nek apa dengkule sing kesleo yo di mak nil to Pak wis segala loro apa yang iso lan umpama lorone hernia ora beda karo tangane nek umpama tangan sing kesleo nil langsung Pak. Oh, didilat nari ya. Dengkule sing kene lho sing kesuwen. Ya, Pak. Lah ya nek umpamane lara niki hernia. Lah beto nek. Lah kuwi ra anggur bae. Sesuk kanen nyak apa? Ben apa ben gilap. Kaya gonmu jadi iki. Ora apa. Ampun. Makan balura to. Balura aku mbasi tak tutuk. Apa lah? Balura kebacut. Ya paling ngendakin balura arep rene iki isin nglangkai para apa ki tamune paling ngendak kowe sing rono njebut balura iki iki lha kok malah turu malah jago ngomong ngedonga ya tabui sandale ngendi wah banci motor duiten ya wong kula. Ora iya, Beh. Bel, mosok. Aku titip lo, Bel. Jare didilakne iki. Hei. Hei, to balu jaran iki kok yo rek. Kok kok lu. Enggak, enggak. Aku anyang-anyang. Amin. Diberi rezeki yang banyak. Amin. Kita dengan lagunya ditilaki Mbak Lura. Dan iya. Lah dikek duit yang ngono lambe ne. Dikek karo sing Mbak Lura, bos ora dikek duit kebacut. Alah. Kuwi katakan bahasa Mbak Lura. Wah, lega. Aku dikek belang. Iya kon meneng ae. Iya ya. Lah kon tarik mata. Kayak kau-kauan. Oh, iki bela yo pinter atuh kok meneng tanggapan ngedos malam yo. Nek kebacut kan. Apa? Ini orang tahu belajar. Alam alam. Ayo. Apa tu ramai? Interacting tu. Wong jatil wong sandal yu. Baturin Pak Topo. Amangi tamat apa sandal kuyu? Apa? Aku mikir mas. Iya. Aku lihat TikTok orang kara tahu lah tahu soal aku tahu sini kuno ya tahu dong mas. Iki yang gerem lusur ya kuno kuyu gak.
Monggo dilanjut mulai yuk.